Janing masih saiki tim gabungan COVID-19 terus nggelar razia masker, tetep ae seonok warga sing gak nggawe masker. Buktine, pas petugas nggelar operasi justisi, kasil ngepeki pirang-pirang pelajar sing gak nggawe masker. Malah ono salah siji pelajar sing nangis kepier pas kena razia marek dikongkon ngapalno teks Pancasila. Salah siji pelajar SMA negeri nang Kecamatan Lamongan Kutha sempet keweden ambek nangis kepier pas kena razia operasi justisi sing digelar tim gabungan Satpol PP, Polri ambek TNI nang dalan veteran ngarepe kantor pengadilan negeri Lamongan. Arek wedok iki nangis pas petugas ngongkon ngapalno lagu kebangsaan Indonesia Raya. Tapi pelajar iku gak apal, sampai akhirnya dikongkon ngapalno teks Pancasila sing jekete gak apal pisan. Akhirnya Janing pelajar iku nangis nang ngarepe petugas. Operasi justisi sing digelar nang ngarepe kantor pengadilan negeri Lamongan iki sakliyane jaring pirang-pirang pelajar sing gak nggawe masker, petugas yang ngamano pirang-pirang warga. Jare Mayor Taruji dan Rami Lamongan Kutha, gawe para pelajar sing kena razia operasi justisi iki diukum nyanyi lagu kebangsaan Indonesia Raya ambek ngapalno teks Pancasila kanggo ngekei efek kapok. Sauntara iku gawe warga sing nglanggar langsung dikekno denda ambek disidang nang nggon secara virtual. Zulkifli Zakaria, CTV.